Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tuni Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share banyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Oke, yuk. Selamat malam. Mau? Ah. Sirsat. Silit Pak. Silit. Sirsat. Kacang. Oh. Nggak mau ngono loh. Oke. Kita ngomong apa iki jane wong iki. Apa? Kolagen. Nyam. Kolagen. Lha wong enek tulisane kolagen masa maca apa kuwi? Beli kocok tuh terbarang karo Hongkong. Diduras sak kulit-kulite iki. Diuncale tenanan. Ya Allah, iso diuncale tenanan. Ngomong-ngomongan karo Hongkong mumet kae. Ngomong-ngomongan karo Hongkong mumet, guys. Mumet karo Hongkong. Kok pijen aku tulang ini ada kalah saben bengi nyawa bisa kita tak campur anggaran. Suara nak betul
dua loro kabeh. Yen memadang Rasanya kayak soal kayak kritek ya, kayak musiknya lumpuh. Kembang wae weton gunung Pacita samar kuwi kudu ora kabeh. Nek ora kabeh piye? Nek bareng metem lho samar. Kabeh apa ora to? Kabeh iki kula pun steril. Wis steril nggih. Ora bakal mengganggu niku ta ya. Aman kula. Steril piye to? Lah piye? Steril ya pokoke. Lho, sendirian gua wedok. Oh, Gua yo lain daripada yang lain kok. kurang pengalaman. Omongan kabene wong-wong ngono karo wong-wong ngono beda. Beda lho. Oh, beda. Ngomong ngene to. Gua dulu kayak gini. Datang blorot. Dendeng iki manut instruksi dokter kae. Yang itu saya ora kok atek instruksi yo. Ya. Dene iki kabene kanan. Anggo bangsane irek iku lho. Pimek. Ya kudune nganggone kene konoan, tumine malah digrusuk ning ae kene lho. Sing kok aku tak eneke. Tak ora bener nggono ora kono kuwi ya. Rambutku ya cantol untuk kabeh to, Mas. Gak iya elastis kok. Ora gampang jebol. Iso mlebu dhewe utune. Iya. Copotan ya, Mas. Panas.
ini sing dijaluk teko para penggemar sampeyan iki kan. Ini asli mergo sing disuwun iki pancen nek disalahke no. Laki dandan sampe rok tak ikon gulung-gulung. Langgeng ngapik kowe patrapmu rene iki tak kon nyanyi bukan reokan tok lho ya. Ya kan bayane gendeng indro. Oke. Panas sudah ngaling-aling. Capek gunung. Aja lakone bunder iki pateni. Lah sapa? Bunder patenono. Oh, nak bunder pateni ora ana sejetun. Yuk lanjut. Yuk.
Lah iya. Apa ya lali? Oh iya, yuk parani yo. Ayo lali ku di mana? Ranggo duit sin ben yo. Otak iki yo tak apa-apa yo. Alhamdulillah. Sik, aku arep geraya-geraya. Gimana nih? Marani pandemene sampean dinan kira-kira wis ora kira. Kok kecil? Jadi anu Mas, ada ya Mas. Wajar to. Kira sing-sing kebak. Kebak apa? Kini iki gue tunggu rokok. Ada papa baru itu pernah nyuruh pada rokok. Oh, ya jangan pendek ya. Ya sudah, ini kewajiban. Iya. Oke, ini lanjut sama Mbak. Lanjut. Saran bahan-bahan dulu tuh. Oke, ya, sebentar ini. Targetnya tuh. Enggak. Sengetan. Hah? Dalam lebu. Makanya no. Kalau perapatan ya gendeng. Nah, aku buat juga ke perapatan mulai ya wiu. Ayo, balik munggah no. Oke, yuk. Yuk, bukiro yuk. Boleh kuliah yuk. Iya. Yuk. Udah dulu ya buat digitalku yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya, yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh, yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan, yang pengen punya istri mudah-mudahan cepat dikasih jodoh, yang punya utang mudah-mudahan cepat lunas. Apabila ada kata-kataku yang salah, yang disengaja maupun tidak disengaja, minta maaf sebesar-besarnya ya. Kritik saran tetap panggah ditunggu. Minta apa yo, minta apa yo. Jangan di skip iklannya, gitu aja lah. Jangan di skip iklannya biar tambah semangat. Oke, ngonten-ngontennya udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.